Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'ah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jama'ah wa ala alihi wa sahbihi alladzina nalu as-sa'adata al-haqiqiyata fid dunya wal uqba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Biqadri azamati zatika fi kulli waqtin wahin amma ba'du. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, monggo kita sami bersyukur dumateng Allah Subhanahu wa taala atas kenikmatan arupi pinten-pinten kesempatan, kesehatan lan napa kemawon ingkang sampun kita tampi. Mugi-mugi kanthi ngrumaosi bilih menika peparing saking Allah, lajeng kita ginakaken kangge kesaenan menika pun tampi dening Allah Subhanahu wa taala minangka salah setunggalipun bentuk syukur ingkang saestu sehingga dados sababiyahipun kula panjenengan nampi tambahan ingkang langkung ageng saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Mula saking menika saderengipun kita nglajengaken pengaosan langkung rumiyin, monggo kita sami sareng-sareng maos doa atas biasane. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'ah ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qaiman bila zawali ya mubdian bila misali falakal hamdu wal minnatu was syarafu ala kulli hal. Allahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedherek, wonten ing pengaosan ingkang sampun kita sampun bicara soal maqam asbab lan maqam tajrid. Sedipun wastani maqam menika posisi kedudukan ingkang dipun paringaken Allah dumateng kita, niku namine maqam. Mula wonten mriki dipun dawuhaken iradatuka at-tajrid ma'a iqamatillahi iyyaka fil asbab minasyaratil khafiyah. Iradatuka utawi oleh ngarepaken atas jerida ing tajrid dikisi lepas sangka usaha ma'a iqamatillahi sertane oleh manggonaken Allah
iyaka ing iya sira manggokno fil asbabi ing dalem panggonan asbab, panggonan usaha karep sing medher ngono iku iku munas syahwatil khofiyah, termasuk syahwat terselubung. Syahwat terselubung. Jadi Allah manggokno awakmu dipanggokno ning asbab. Lah kok kowe kepengin tajrid? Kepinginanmu ngono kuwi sakjane duduk dorongan ibadah. Kepinginanmu sing ngono kuwi sakjane duduk pengin nglakoni ibadah, ning kuwi sakjane kepengin nuruti kesenengan sing terselubung. Napa? Nganggur. Kondu bayangan nek aku ora nyambut gawe, ora usaha, lak wektuku longgar. Lek wektuku longgar, wiridan penak. Maca Quran gak enek sing ganggu. Lah nek aku nyambut gawe, buka toko pamane. Titik-titik wiridan wis. Mbas bensin, titik-titik wiridan peluwun. Titik-titik wiridan enek wong butuh napa lah. Kula sampeyan iku terus kepengin. Nek ngono, aku tak nganggur ae ora usah nyambut gawe. Supaya wiridanku tetep wak, ibadahku tertib. Saya tadi kita ini tajrid ngoten niku saya nopo mboten ketingale. Saya tapi niku apus-apus. Maknane apus-apus terus pundi mergo sing diburu duduk ibadahe ya kan. Sing diburu penake nandangi ibadah. Ajeng. Penak jane ibadah kuwi lek ora nek sing riwuki penak lah golek penak niku lho ora kok golek ibadah. Jenenge syahwat terselubung. Nah kalau pengawasan ning kepengker sampun dibicara lah aku iki manggonku ning asbab apa ning tajrid. Terus lek pengin ngerti Gusti Allah manggono aku lho, Allah manggono ning asbab apa Allah manggokno ning tajrid. Dene iki jawaban sementara setunggal nek duwe guru nggih manut guru wae. Napa dawuhe guru? Nek gurune dawuh, wis nyambut gawe wae. Nggih niku berarti makome makom asbab. Nek kalih guru kaya ustaz, butuh mulang-mulang, butuh ngaji-ngaji, butuh wiridan-wiridan, rasah nyambut gawe. Nggih berarti makome makom tajrid. Iki ku nek duwe guru ngoten iki enak. Nah, nuwun sewu niki kata murid-murid Torekoh khususipun Torekoh Sadiliyah saking Tulung Agung ingkang dipun asor dening Rama Ki Abdul Jalil Mustaqim niki muridé padha, maksudnya budhalé padha, mungkin bengaté padha ning posisine kalih Pak Yai digawe mboten padha menawa kenapa? Jenenge guru mursyid mesti sing diwingini kok gadah kekuatan saking Allah muayyadun binuril basirah. Ngerti iki manggone ning kene kudu nyambut gawe. Ya sing iki ora usah nyambut gawe. Ngoten niku mursyid sing sempurna, mursyid sing kamil saged nedahaken ngoten niku saged. Kados Kanjeng Nabi piyambak, sahabat-sahabatanipun, sahabat-sahabat menika benten-benten. Kados sahabat Abdurrahman bin Auf niku pengusaha sukses. Sampai dijuluki modal awu iso dadi emas. Niku saking suksese sinten Abdurrahman bin Auf. Malah sepeninggal Rasulullah seluruh kebutuhan rumah tanggane Ummul Mukminin, garwa-garwane Kanjeng Nabi sing dipun telar sida Kanjeng Nabi niku sedaya niku sing nyekapi kebetahanipun sahabat Abdurrahman bin Auf. Maknane napa? Ternyata makamipun Abdurrahman bin Auf makam asbab.
Nah, makom asbab yang ditandangi sahabat Abdurrahman bin Auf niki sama sekali tidak mengganggu aktivitas ibadahipun. Bahkan aktivitas usaha yang dilampahi sahabat Abdurrahman bin Auf niku dadi alat anci-ancie manai si Abdurrahman bin Auf kangge saged usul dumateng Allah Subhanahu wa taala. Dene mule using bener saged mboten kok terus gebyah-uyah. Pokoke murid lek rene kudu lepas kok lek nyambut gawe. Itu sarungan, pantulan sing lutuk oleh mewah-mewah. Niku lek ngoten niku berarti mboten paham. Mboten paham makom. Mboten paham makom. Mulai lek gadah guru penak ngoten niku. Termasuk sing sahabat mboten asal nyambut damel niku kados sahabat Abu Hurairah. Sahabat Abu Hurairah niku mboten pareng. Ajeng kondur sahabat Abu Hurairah niku sowan Rasulullah pertama nalika Rasulullah tasih wonten Mekah. Tasih wonten Mekah, sahabat Abu Hurairah mlebet Islam lajeng kalih Kanjeng Nabi dipun tugasi supados ngembangaken agama Islam. Teng kabilahipun piyambak nggih menika kabilah Ad-Dausiyah. Kabilah Daus. Ateng niku sahabat Abu Hurairah kagungan santri kathah. Lajeng para santrine kepengin sowan dhateng Rasulullah. Ning nalika semanten Rasulullah sampun hijrah wonten Madinah. Akhiripun sahabat Abu Hurairah kalih para santrine sowan dhateng Madinah. Nah. Kalih Kanjeng Nabi sahabat-sahabat sana sih pun santri-santri pun sahabat Abu Hurairah ke diutus wangsul wis ning liyane mulai Abu Hurairah ben kariyae. Akhirnya sahabat Abu Hurairah niku manggenipun wonten emper masjid mangan ora mangan apa jare. Ibaratnya cara sakniki angger Kanjeng Nabi dahar nggih, sahabat Abu Hurairah saged dahar mboten lawan. Nek ketepakan enten sing urun maringi daharat ngater-ngaterin napa-napa maring hadiah dhateng Rasulullah nggih sedaya keduman lha mboten nggih sok poso sampai tigang dinten napa tapi pancen makome makom tajrid mboten masalah buktine ya buktine sahabat Abu Hurairah berhasil menjadi pencatat hadis sing paling kathah di antara sekian sahabat niku hadis sing paling kathah riwayate riwayat saking sahabat Abu Hurairah. Itu berarti kedua-duanya antawisipun Abdurrahman bin Auf yang pengusaha besar dengan sahabat Abu Hurairah yang tidak punya pekerjaan sama sekali nunggu makom tajrid. Niku kedua-duanya sama-sama mendapatkan apa? Kasih sayang dari Allah, dikantuk ridhanipun Allah, dados sahabat-sahabatipun Rasulullah sing wusul sakit ngerausakan rahmatipun Allah ingkang sejati. Terus soal tajrid niku mboten jaminan wong iso wusul teng Allah. Soal asbab mboten penyebab utama wong gagal wusul teng Allah. Mugi ternyata tajrid kali asbab niku namung makom. Iki posisi seseorang dan itu kedua-duanya pilihan dari Allah Subhanahu wa taala. Mulane wong sing napa ora nyambut gawe blas kok luwih unggul karo sing nyambut gawe gak mesti. Ya ora mesti wong sing nyambut gawe kok mesti napa luwih akeh ngamale, luwih akeh jariyae karo sing gak nyambut gawe. Nggih gak mesti. Wong ngoten iku karek atine dhewe-dhewe. Enek wong sugih, atine pasangah-angah ya cetil. Enak wong sugih, atine pas jembar ya loman. Enak wong melarat, atine pas nompo ya sabar. Enak wong melarat, atine pas gundul kedunyan ya miso-miso. Lah nggih ngoten iki mboten jaminan ta nggih. Maknane sugih karo ora sugih, duwe kesempatan kerja karo sing pengangguran, iku sakjane karo-karone makom sing dipilihne Allah Subhanahu wa taala terhadap kawulane. Sing penting mboten kok soal nek aku asbab tak tajrid, nek aku tajrid tak asbab mboten ngoten, tapi
Lek aku dipanggokno tajrid, yo tak maksimalno tajridku kanggo usul ibadah ning Allah. Lek makomku makom asbab, yo tak maksimalne asbab usahaku iki kanggo ibadah marang Allah. Lah nek niki ngoten nggih saged kedua-duanya saged maksimal. Ngoten niku. Pertama lah terus benten pitakon malih lek mboten gadah guru. Iku carane lek nitik dos pundi. Wonten ing kesempatan menika badhe kula aturaken dawuhipun Syekh Ibnu Abbad ingkang nyarai kitab Al-Hikam menika. Terus kula wingi kula bareni sekedhik iki didawuhaken lek enek wong makome tajrid, makome asbab kok pengen tajrid niku syahwat hadiah. Lek enek wong karo Allah makome diparingi makom makom tajrid itu kualik ya makome makom asbab kok pengen tajrid makome makom nyambut gawe kok pengen ora nyambut gawe itu maknanya wong pengen nganggur maka dia ora seneng ibadah yang seneng nganggurin itu tapi suwali ele enten wong karena Allah Ta'ala di makom lo makom tajrid begitu alat-alat posisi-posisi usaha itu seluruhnya dipedot kabeh kali Allah. Bakat yang budawi ini orang enak dagang tahu bangkrut usaha maklaran kayu dihapusi wong buka toko diutang diboni terus gak enak sing nyaur tutup ini adalah dia gak mentalan lagi bagaimana dan gak ngunuh yuk dagangan entek nggih suku tamu lah betul lagi terus pada gak bakat nyambut gawe tau betul ini jika isawah di dolia merontek. Nah, ini ku jenenge kali Allah Ta'ala di makomno teng makomno apa? Tajrid kok pengen asbab niku ku kuali ya makome asbab usaha pengen tajrid niku syahwat khofiyah saat ini diwalik makome makom tajrid makome makom nganggur makom karek jungkung ibadah tok kok pengen asbab pengen asbab ngungkar wadus uwek wis fisike wis ora mampu pikirane wis gak nututi lho kok ijo pengen nyambut gawe ae yang ngeten iki jenenge kena inhitat inhitatun anil himmatil aliyah keplorot kelungsur saking himmah aliyah artinya mestinya dia itu yang diperhatikan sesuatu yang lebih berharga lebih tinggi kok meng sekedar pengen napa ngurusi perkara sing asor-asor wong tuwa wong sepuh iki mestine ya karek tudang-tuding dungan-dungakno jalo apa butuh apa diladeni lak karek penake to jane kok bangga pengen ning galengan iki jenenge wong keplorot pangkate ngono ya ben diurusi sing nom-nom ngoten lho ngoten nah sing dadi soal kalau wau langsung datang soal malih. Dan terus ngerti ini kula niki makom asbab napa makom tajrid iku lek sak liyane liwat guru niku cara nitik titenane dos pundi. Jadi dawaken wa alamatu iqamatihi iyahu fil asbab an yaduma lahu zalik. Titenane pertama kula niki makome makom asbab napa tajrid. Wes pertama asbab dhisik. Lek pancen usaha ikhtiar nyambut gawe mu sing mbok tandangi kuwi nyatane karo Allah Ta'ala diparingi iso ajek langgeng mlaku gak enek kendala. Ya berarti ki makommu kuwi. Betul lagi. Lah kendalane napa? Sing dimaksud langgeng ajek mboten enten kendala niku napa? Sing pertama sing dimaksud kendala sampai nglirwakno kegiatan fardu ain asbab sing mbok tandangi kuwi angger ajek senajan kuwi terus nglakoni kewajiban-kewajiban fardu ain contone salat lima waktu zakat poso ora keganggu senajan kuwi sibuk ngurusi penggawean kok ibadah fardumu kuwi ora keganggu ya berarti bakat itu bakat asbab
Iku titenane ngono. Di antarane male tandane wa antasula la usamratuhu wa natijatuhu. Tandane wong tetep teng makam asbab niku nalika ikhtiar sing ditandangi, usaha sing ditekuni niku menumbuhkan hasil. Ada buah dari ikhtiar itu, buah menek buah positif. Positif duniawi maupun positif ukhrawi. Napa diantarane positif niku? Nggih niku siji, nalika piyambake sibuk nyambut gawe agamane malah selamat. Mergo napa? Gak melek wae wong, ora pengen nyolong. Mergo napa? Jelas. Nyambut gawe ini sukses. Seluruh kebutuhan terpenuhi. Kan malah mboten pengen nyolong napa. Niku selamat agama pertama. Nomor kali, karena dhek sibuk ning asbab, malah akhirnya dheweke iso bantu aktivitas-aktivitas agama sing butuh dana. Nek kabeh purik mau nyambut gawe wong Islam kabeh tajrid kabeh ora ana sing nyambut gawe blas. Ya terus piye penyelenggaraan aktivitas keagamaan sing butuh dana? Nek dhek kok pas asbab soal kegiatan-kegiatan sing berkaitan karo agama niku iso terselenggara baik itu secara individu maupun jamaah. Ya niku berarti nggih. Ayo makome negeri kuniku. Dan termasuk malih buah saking nyambut gawe ngene iku kenek dinggo alat silaturahim. Bahasane sakniki interaksi sosial. Terjadi personal approach, pendekatan personal antara keluarga siji kali sijine. Mergo napa? Mergo sing siji napa duwe usaha, akhirnya dulur-dulur sing pengangguran-pengangguran iso direkrut. Ijak yang bergaya bareng-bareng akhirnya malah guyub rukun kabeh iso ngrasakno rahmati Allah, iso ngrasakno fadhole anugrahe Gusti Allah. Sing asale dulur tercerai-berai pecah-pecah malah jadi rukun. Niku jenenge buah tamratul asbab, buahe wong usaha. Dan niku sedoyo termasuk tanda-tandane wong sing pancen bakate makome makom asbab. Nomor kali yang pitakon kedua lah terus tandane makom tajrid napa? Mungkin tandane makom tajrid. Tandane makom tajrid anggere kowe pas tajrid gak duwe penggawean blas. Ngoten. Kok atimu gak gelisah? Blas. Itu salah satu tanda yang pertama. Nalika kowe di PHK, itu maknane kowe ditajritno Gusti Allah. Kok pas di PHK kowe malah gak susah, malah lega rido, terus keluargamu kewajiban asasi sing berkaitan karo soal rumah tanggamu kowe juga tidak koter. Wong nyatane anggere pas wayahe nyangoni anake yo delalah, jadi delalah ni gula, delalah ni gula, no pun delalah, ngandelalah ni gua ngandel Allah, ngandel Allah ni gua ya, ngandel karo kersane Gusti, Allah delalah ni gua ya, isai, ni gua jenenge makom, pacre, anak ewa ya, bayar SPP ya, nek sing ngeteri. Jadi sih ngeteri kadang-kadang malah gak sengaja. Jelalah anak ini ku ranking siji terus, jadi beasiswa terus. Dan ingat kan, jelalah apa masih ada yang getus di PO gara-gara ini gila. Tajrid orang karepe dewi loh ngerti. Tajrid sing orang karepe. Tajrid mergupannya karo Allah dipedot. Alat usaha sing asal ditekuni moro karo Allah dipedot. Duh. Dan ini jenenge sing medhot Gusti Allah. Lah pas dingotenke kali Allah kok ati sampean selamat, mboten grendel, mboten ngresula. Lah bojo sampean, anak sampean juga bisa terselenggara. Tidak ada kendala. Dan sampean sama sekali tidak ngerepoti wong. Gak ngerepoti wong liya.
niku salah satu tanda bilih kula panjenengan nek pas ngoten niku jenenge makome makom tajrid. Lah kanten didelok mawon lah kira-kira dos pundi jenengan ya. Pasti PHK. Nek niku soal PHK lah pemane pas lelah kok moro-moro diparingi lara gak iso nyambut gawe prei ora iso mancing. Ati iki keroncaran apa ora? Dene isik keroncaran ya berarti ora makome. Isik keroncaran berarti ora makome. Monggo. Masuk tandane makom tajrid malih. Ya, tandane makom tajrid wis sakliyane soal rasa keroncalane ati wau. Dadi keroncalan apa ora? Lek pas ora duwe penggawean, ora duwe usaha, ora duwe apa-apa kok atine panggah tenang, istiqomah, ajeg, mboten keroncalan, panggah ngandel karo Allah. Rezeki mesti diparingi Allah. Lah nyatane ya pancen ya terselenggara tenang. Niku tanda yang pertama diantarane tandane malih kene iku nalika panjenengan tajrid ngoten niku nalika panjenengan lepas usaha ngoten niku ternyata jenengan mampu memaksimalkan tafarruh pengangguran sampean niku mampu jenengan isi ngangge aktivitas-aktivitas yang lebih berharga daripada hanya sekedar bekerja. Niku lek kerja teng dunya melek pengen oleh opah rupiah kan jenenge kerjaan hina to nggih. Kerjaan hina. Wong kula teng pengaosan-pengaosan sanes sering ngaturaken lek wong niku lek urip kok ora ana nilai ibadah, jauh niku uripe persasat kaya napa gambreng. Napa gambreng napa? Ngkes nggih. Negara Lura Jawa Tengah ngriku bedigal. Dukir-dukir telak terus. Kau wang ni kula buat nanti nilai ibadah kan dipikir soal ni kumawan. Bolak balik apa soal telak mawon. Daripada jenengan pas makome asbab, ternyata malah sing sampean pikir ni soal telak. Lho, bungsu karo Allah diparingi makom tajrid kok malah atine bening, wektu iso efektif, iso urut tertib ngoten. Karena nganggur gak duit aktivitas usaha sering silaturahmi sanjan dhuwure kono sowan kiai pengajian ning dia iso melu ngene ge iki mergo aktif napa napa sakit ngisi aktivitas sing sak liyane nyambut gawe ibadah hariane bangsa salat subuh bar salat subuh wiridan bar wiridan salat isyraq bersolat isyrak bergulis padang moco Qur'an bermoco Qur'an sarapan senajan orang nyebut kaya nyatanya iso oleh sarapan lagi mpun bisa rupa-rupanya itu sarapan dari sarapan ini milih putu ini munayem banget tuh ini milih putu ke awan titik budal wudhu sholat duha bersolat duha wiridan maneh serta kesel sikit istirahat tangi-tangi setengah rolah siap-siap di masjid sholat duhur. Baru sholat duhur mulai mangan awan. Tadi itu guyon neh harap putune neh. Gitu. Dan itu terus silaturahmi, krungu kabar nek kancane lara iso tilek-tilek. Ngoten, dolan gone kanca, sapa Pak kalau dengan dengareni lho ora dengareni iki aku pengen silaturahmi kok tak niati ibadah. Kesempatan aktivitas itu semakin napa? Semakin padet lan bermutu. Iku tandane lek takjrit sampean iku pancen makomen panjen makom tajrid lho wong wis dikei posisi ngono karo Allah kok marah-marah pengin nuwun sewu pengin neko-neko pengin melu usaha ayo patungan yuk buka pom keri-keri keterak napa keterak telat macam-macam langganane ngalih kabeh ora iso nuruti target ngentekno sak tangki sedina gak iso sak tangki entek 10 dina karo agene kono malah di stop diune ora nututi ngono Pak Ari. Wis ora anu lek mboten ngoten delalah karo kanca patungane niku dikhianati. Moro-moro sakjane benulan iki oleh laporan oleh bati oleh 50% delalah diapusi jare rugi terus Pak ora tau disetori.
Niku jenenge pancen ora bakat nyambut gawe. Patungan diapusi kanca. Iki penak-penak mang ora ngono nyatane anakmu kuliah ya tutuk, bojomu ya ora lendran nemen-nemen. Nyatane pas wayah becak ya enek wong nambakno. Kemane ngoten. Ngoten-ngoten iki kadang sok mboten dipikir. Wong niku sok pancen sawang sinawang. Wong kok glundang-glundung. Ora tau macul, ora tau apa-apa. Iki penggawean lho sok-sok niku ngoten. Ya niku sing nuwun sewu sing kula alami dhewe niku ngoten iki. Sing kula alami dhewe ngoten iki. Susuk ngoten iki. Glundung delok TV. Ya lek iki kula sak dipiye babah. Kok macul ngono lho, Bang. Jadi aku macul itu sing tak paculi apa? Ora usah macul nyatane kowe semangan malah. Bocah semono akeh iso mangan kabeh juga anake mondok benulan ya iso nyangoni lah ya wis. Are golek apa neh? Golek kemuliaan. Delon to sak tangga kiwa tengen awakmu karo aku. Karo tangga-tangga lek cek mulya awake dhewe. Kula ngaten iki kadang-kadang niku lek pas beneh. Lek pas beneh, pas mboten beneh. Ora oleh telepon. Kagak utang ngono ya kelabakan. Lek pas beneh muni ngaten iki. Ya jal tak sak dulur. Kira-kira sing mulya dhewe ya awake dhewe iki. Kuwi ora nyambut gawe ora apa kok ya. Bendine iso lunga. Iku to tangga-tangga rumah kan lunga ki powe enak ora karo lho gak ngerti lek lunga iku wes. Ngertine kan kok terus mulya urip mulya gak kaya Pak Imran ngoten. Tangga-tangga ngoten. Padahal ya sami mawon. Jenenge wong ora nyambut gawe sok-sok niku jenenge nafsu lho. Ngene soal nafsu. Nafsu sok nggih brontak. Wong urip kok gandol ae. Urip kok terjadwal oleh orang lain, gak iso jadwal dhewe. Sok-sok ge brontak. Ya, tapi nyatane sing mlaku malah ngeten iki kok. Wong kula nate jajal ukil-ukil dagang kitab ngoten iku yo. Karo pengurus pondok-pondok ngriku kan kula idirke teng pondok-pondok. Nek kale pondok-pondok yo ora disawuri. Nek kula yo ora mentolo nake, yo ora bati. Neko-neko dagang itu yo yo ora bati. Jadi soalnya ket awal rin kalau Pak Yai ini mesti jauhi. Bisa bukan? Ini serabi, serabi. Ini butuh mulang-mulang, butuh ngaji-ngaji. Kalau ngaji nanti budal. Kalau orang moro ngaji ya diladenyu. Terus ngono aja tau. Terus orang usah nyambut jauhi. Dan kalau itu gak nekat. Kalau di Jawi Gunung ini ya nekat. Kalau ini neko-neko pas bujuk kalau hamil pertama ini. Ayo, bujuk hamil bareng kok orang nyambut gawe. Padahal nanti kalau kalau si Joko, si Jaring Rabi ini. Si Teng Pondok, jadi pengurus Pondok ini. Kalau namun nyambut gawe, mayar kok. Kalau ini kan guru khot. Guru kaligrafi Teng Pondok ini nulis Arab halus ini. Dan kalau ini gurunya sing tukang menulis Arab halus lah. Sekaligus pengusaha pulpen. Jadi pulpen hero sing rego saya urang atusan, kula peges nganggo grendo, kula los, dadi nulis khot niku sae, modal 2500 lagi gagah. Nggih bendina niku payu iso petang losen, limang losen ngoten. Nggih sugih. Berarti kok pirang persen lho, 1200 dikurang 500 sak. Berarti 100% luwih ngoten. Lha ngoten niku mlaku lho, bangsa rabi kok malah cep macet cep. Mboten payu pulpene wong kabeh wis duwe kabeh. Wong pasare kita mung nutek sak pondok niku. Lha iki nggih macet. Bojo kula meteng kula wis rada susah. Padahal wis didhawuhi Pak Yai lha pun genah nggih. Wis to, butuh mulang-mulang butuh ngaji-ngaji. Wayahe ngaji ning iki budal, wayahe mulang ning iki budal. Yo iki sik gak ngandel. Kula niku neko-neko utang dhuwit kanca kula. Kula ajeng nggih damel kios rokok teng pinggiratan ngoten nalika niku kontrakan kula teng sak jabane pondok niku sok pinggiratan. Mboten dilalah ki karek kurang tuku seng tok nggih atap niku lho renek sing gelem ngutang. Lah padahal nuwun sewu moro tuwa kula niki gemagah ya. Wis lah anggere kiosmu dadi engko sing ngiseni modale aku lho. Dadi kula lho arep ngiseni modal kok ngenteni kios dadi kuwi didadekno sak kiose kok. Lha tapi dilalah wong ngene marang tuwa niku ngoten ya. Kula nggih sedo gengsi to masuk mantu kok
ngomong kenih karo marang tuwa lagi. Akhire ing ngantos saniki mangkrak tios niku susah niku terus kalih kita bocah bakal kios sing gak dadi niku terus dirampingno didadekno rak nggo ada bumbu teng pawon. Lha yo ora sida-sida. Pun ngrancang mening-mening dodol napa. Mate hubungan telo king Trenggalek kula beto teng ndura hitungan buati alah bepok. Itu bae telone teko ndura bosok kabeh lho mboten. Iya pancen mboten karo gurune wis diomongi rasane nyambut gawe kok nekat mboten. Ya mboten iku waktu bae. Mate kula niku buka usaha persewaan mobil. Lah niku yo akeh sing nyewa tapi yo debon kabeh. Nganti sak niki enten sing mboten mentolo kula tagih. Ya mosok nggawa mobil sak bulan kok mbayar 200.000 lho mboten niku yo ora umum. Dandane lan wis male nggih jeblok-jeblok asih. Mosok iso dandane aneh. Lah kula pikir-pikir dibayar yen gak manut guru panggarape, Pak. Wis penak manut. Ya tadi bursa serodok kula tekad bismillah manut. Ora let suwe ya terus. Ya anak, situ ya iso ngramut anake. Tapi saat ini dua anak papat, itu yang loro iso mondok, ya iso nyangoni. Malah delalah, kenal karo wong Blitar. Jadi wong Jombang iso kenal wong Blitar, ini mulai ngatur piye. Ini mulai, pacar-pacar ini sakit berlangsung lagi. Maksudnya, suasana sing kula alami ngaji, sampai kenal wong Blitar, rutinan, teng pundi-pundi. Nyatanya nggih cukup, maksudnya cukup itu kok sampai ketantilan, kurang nggih mboten. Kok terus buyah bayah keluwin sampai kalau bingung nanjak nih gembotan. Ya semaku turu ya iso istirahat ya iso nyatane tumpahane mobil bodol buang ternawan yang iso turu ngelengger ke omah ya orang kerasa lho ini. Sering nanti nih jadi kalau sopir ngulau mau jadi ngulio ini kalau sopir yang jadi sopir sok gak wani buka ini dijiar nih man moro-moro subuh lho ini. Kalau pikir aku di rumah lagi apa kok turun yang mobil. Sosok niku bujuk kula nggih, jane bojone mobil ta bojoku nggih ngoten. Iki kula guyon iki. Lah nyatane di bojo mobil di bojo sampean wong sing manak ya panggah sampean kula nggih. Niku makom tajrid kali makom asbab. Lah terus napa orang itu selamanya akan tajrid? Napa orang itu selamanya akan asbab? Ya enggak mesti. Enggak mesti. Suatu saat oleh Allah dibuat tajrid, suatu saat oleh Allah dibuat asbab. Betul mesti. Nah, akhirnya apa? Sakjane antara ini makom asbab kali makom tajrid, itu betul yang terbeda. Ini selama penempatan itu Allah yang menempatkan. Nah, yang dipersoalkan oleh hikam ini bukan soal tajrid dan asbabnya. Yang dipersoalkan di dunia tapi oleh bantah sampean dulu. Kok dinggono tajrid kok pengen asbab? Dinggono asbab kok pengen tajrid? Bantah ngoten iki lho sing dadi soal. Asbab itu tidak lebih hina, tajrid tidak lebih mulia. Tajrid tidak lebih mulia, asbab tidak lebih hina. Kedua-duanya itu sebenarnya alat jalan menuju Allah Subhanahu wa taala. Ngoten kok mawon. Niku sing dadi persoalan. Ya, cuma nyuwun sewu. Dengan kudu kelingan. Menungso niku dhewe musuh bebuyutan. Jenenge iblis. Dan kedah dipahami niku, wa paham rahimakallah. Pahamilah para pendengar yang dirahmati Allah. Wis dadi capek Gusti Allah sing jeneng musuh itu selalu mengintai, selalu mencari, merubah strategi untuk mengalahkan musuhnya. Ngeten. Iblis itu selalu mengintai manusia. Wong sing ketepan karo Allah di deleh teng asbab ya dikileni. Disebuli, dibisiki, diketok-ketokno hinane wong asbab. Kowe iku bolak-balik kapan ngurusi dunya ae kedunyan kowe iki. Ngoten. Lha niku lho kiai, ora tau nyambut gawe nyatane uripe mulya. Mbok kuwi nuru kiai kok. Ngoten, iku sing makome makom asbab. Sing makome makom tajrid nggih. Dikileni. Wong kok glundang-glundu. Kaya daging nglumbruk dikemuli sarung. Delon-delon kancamu. Sugih, saiki iso mbangun masjid.
Lho kancamu ikhtiare sukses. Saiki malah iso bangun madrasah. Lha kowe apa? Ora iso apa-apa. Ide-ide tok ora tau duwe kenyataan. Ngomong jariah-jariah ning kudu ora tau jariah. Nek kowe gelem asbab, gelem nyambut gawe, hasil sukses, lah idemu iso terselenggara dengan mulus. Madrasah mbok bangun dhewe, karena kowe pinter mbok ulang dhewe. Karena kowe engko sugih, muridmu mbok biasiswani dhewe. Ganjarane akeh. Iblis niku sok ngoten niku. Nggih. Nek gak sadar pengiming-iming sing luwih apik saka iblis niku wae. Untuk apa? Untuk mancing menungso ben ninggalno posisi sing ditetepne Allah Subhanahu wa taala. Musuh niku selalu datang. Selalu datang di mana kamu bertempat. Selalu datang pada posisi di mana kamu ditempatkan oleh Allah. Dan posisi yang sudah ditempatkan oleh Allah itu pada dirimu tadi, itu oleh iblis dielek-elek. Jadi kita harus saat ini jenisnya provokator. Itu sama ini diprovok sedemikian rupa. Dibuktekno. Alah, cita gue tajrid. Niatmu ngibadah, nyatanya gue wis tajrid tenan ya orang ngibadah. Jadi bang gue wis tajrid gak ngibadah ini. Wono nyambut gawe lak genah. Ngoten barang. Terus pokoknya macam-macam piye amriye manusia itu memaksa diri untuk beralih dari posisi yang sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Gitu. Mula sing termasuk napa nggih tragedi peristiwa yang menyedihkan yang dialami oleh Nabi Adam sampai Nabi Adam niku diusir Allah ke surga niku jane iki persoalan karena Nabi Adam pengen pindah saka makam tajrid iki. Nggih. Nalikane napa Nabi Adam niku kalih Allah tidak diawi. Ya Adam uskun anta wa zaujukal jannata wa kula rogodan haitsu syi'tuma wala taqraba hadhihi syajarata fatakuna minaz zalimin. Ngoten nggih. Ya Adam, kowe wis oleh beselit dadi khalifah. Saiki uskun manggono seliramu wa zaujuka lan garwamu manggon aljannata ning swarga kene. Wa kula rohodan haitsu syi'tuma. Jadi sama wong loro mangano sing dokoh. Cara-cara penak ya wong dokoh. Jadi nikmatilah. Hai susik tumat dimanapun kamu berkehendak ingin makan yang enak di surga ini, makan. Monggo. Saya persilahkan. Memang surga ini untuk kamu. Tapi wala taqraba hadhihi syajarah. Ya, ini mulai yang penempatan. Wala taqraba hadhihi syajarah. Kue aja cedek-cedek wah khuldi, wit khuldi. Ini kulak makom yang ditentukan oleh Allah terhadap Nabi. Nah kok. Ini kumorong itu. Waqala iki jawi Quran nerokno ucapane iblis. Waqala manahakuma rabbukuma an hadhihi syajarah illa an takuna malakaini aw takuna minal khalidin. Waqasamahuma inni lakuma laminan nasikhin. Dam karo Hawa tak omong ya. Lek kowe wong cerdas, kowe wong pinter, mesti duwe panggrah itu. Lah apa kok Gusti Allah ki sugih loman. Sembalang kalir duwe kok. Weh kok gak mesisan. Mempersilakan surga yang luas disuruh menikmati kok jenenge sing dibatesi, wit iki gak oleh. Iku lek wong cerdas mesti ana pertanyaan. Jadi wong ora bodho-bodho ta, Dam. Mosok dikai instruksi ngono ora gelem takok. Ya Adam ya jenenge diprovokasi ya kan dia tumbuh pemikiran iya ya. Golek informasi kan? Iya kenapa ini? Apa di balik ini semua? Wajar dadi lek menja oleh Adam diprovokasi iblis niku terus tukul keinginan bertanya kepada Allah. Ini wong sakniki ya enek kebijakane presiden terus punya keinginan bertanya itu sakjane niru niku ngoten iki.
apa kebijakan apa ini kok begini? Mengenai-enak jadi menteri kok dicopoti lho, ngoten niku. Iki njare hak prerogatif lah kok ditakokno. Lah kan ngoten. Lu soal ketatanan kebijakannya Allah, iki surga tempat ana. Iki wit aja mbok cedeki. Ini kuwi keputusane Allah ta. Lah kok iblis iku iso lho ngolak-ngalik ngoten niku. Akhirnya iblis iku gawe semacam napa nggih opini pendapat sing kira-kira matuk dipahami oleh Adam sing sakjane iku mboten anggo ora. Dan budi, iblis muni ngeten. Dam mana aku ma robbuku ma anahdi sajarah illa antakuna malakaini atau takuna minal khalidin. Bisa lah iku licik. Makan dari licik iki kok aja ngono ta boleh. Lho kan dari Gusti Allah iki penguasa ya ngono kuwi. Ngoten iki lek ngomong iki. Soale dhek sing nguasani. Karepe ngene lho, Gusti Allah kuwi nyegah awakmu gak oleh mangan woh holding kuwi. Iku men kemungkinan emek loro, siji kemungkinan lek kowe mangan woh holding kuwi kok dadi malaikat. Padahal kowe duduk malaikat. Tapi jelas-jelas kowe kalah akrab karo malaikat terhadap Allah. Jadi lek kowe engko akrab karo Allah, kekerasanan karo Allah, gak sido dadi khalifah ning bumi kowe. Moko jelas-jelas rancangan programnya Allah kowe arep dadi khalifah. Mula kowe gak oleh mangan woh khuldi iki mergo lek kowe sampe mangan woh khuldi, kowe engko dadi malaikat. Lek kowe dadi malaikat, kowe engko akrab karo Allah. Lek akrab karo Allah, kerasan, lek kowe kerasan mau jadi khalifah, mulane dicegah. Utawa minimal lek upama kowe gak sampe dadi malaikat, minimal wong jenenge wa khuldi, wah kelanggengan lek sampe kowe mangan wa khuldi au takuna minal khalidin, kowe langgeng ning swarga kene. Ora iso metu ka swarga. Mergo kadung dipaku nganggo wa khuldi. Tenan, aku matur ngene iki demi Allah. Wah, kok sama umpah ini. Malaikat apa iblis itu bersumpah kepada keduanya. Wah, kok sama umpah. Ini laku malah minum nasi. Demi Allah, beli tanudam. Aku ngomong ini kok gawe-gawe orang. Temenan. Aku ini menasihati kamu karena aku kasihan kepada kamu. Temenan. Jadi khalifah itu gak enak. Urip ning bumi itu gak enak. Lo ngarep mangan itu susah. Kadang-kadang mangan itu rebutan karo ketek. Lo pengen gedang, ketek ya pengen gedang, rebutan karo ketek. Lalu ngayus. Lo tau lah iso pertahan posisimu yang kini ini. Minimal jadi wong ahli swarga. Syukur, lek kowe iso jadi malaikat. Itu corak hebat. Soal posisi khalifah itu, alam, busa lo kuasa gak khalifah ini, kan penau, busa langsung pinter kok. Coba, yo tadi gua kira-kira sing diuneni gua tadi sampean kira-kira kau dapat jalan. Kau sami kali. Nari kau kulo panjenengan iki makam itu makam asbab dia diiming iming ngoten. Tak jane. Wong kaya gue gua jauh tak cerita gitu, pak. Mana kulo? Kiai ke? Tapi murang jenengan ini jane. Yo sarjana, yo pondokan, akses hubungan karo kono-kono yo wes akeh, wong rutinan ning dindi yo akeh malah kabari wis kenal karo pengusaha radio barang ngoten. Ini lho, dadi mbok sampean niku buka usaha apa kono apa dadi agen lengo gas apa piye engko langsung sing masuk. Sing dadi bos lengo kan penak. Lha apa? Lah perlu nang golek sampean butuh apa-apa. Ngembangne pondok, ngembangne madrasah kan penak lek sampean duwe usaha dhewe. Dadi ora ngemis bendina. Mosok anggere gawe masjid ngemis, gawe langgar ngemis. Kaya madrasah ngemis, mosok wong Islam ngemis terus ngono kuwi. Dene Gusti Allah sugih, lah kok ngemis. Wene iki kan kiai kok dikileni bab ibadah, bab langgar, bab kuwi mumbul ge. Ya dadi ku sosok liwate ora kenging ati kula kadang wong liya sing ngomong. Iblis itu kan minal jinnah tiwanat. Sing godho niku sok minal jinnah bentuk bisikan jin maupun wanas bentuk bisikan menungsa. Wah, dituduh nang hitung-hitungannya. Jadi jenengan, jenengan ngawas, jadi
Jumbang niku mawon. Segada toko enten tiyang sedasa. Lajeng sedinten entek lengo gas sak drum berarti sedina kan pun 10 drum. Lah sak drum 200 liter. Terus sedasa kan berarti 2000 liter. Lah mongko sak tangki niku namung 6000 liter. Berarti telung dina sak tangki niku lek per liter niku 50 rupiah pun pinten. Wulah. Wulu terus. Iya ya, oleh lagi kata. Ya, tapi untung duwe guru ngoten lho. Nek duwe guru iku penak wis dipatok iket kawit lah. Wis ora rasane nyambut gawe butuh ngaji-ngaji, butuh mulang-mulang, nek santri dilang, gak enak ya maca Quran wiridan ngono lah wis. Ya wis. Untung nek duwe guru ngoten iku lah. Kalikon iku tak biasa kira-kira dereng duwe umur set. Nggih, wong dereng enten sinten sih? Enten nek Kanjeng Nabi Muhammad mboten. Kanjeng Nabi Muhammad nalika Isra Mi'raj enten mursyid Malaikat Jibril. Dadi nalika enten penggodho-penggodho macam-macam kalih Malaikat Jibril diawas. Awas, iku ngono, godho. Ayo terus. Ayo terus ngoten. Dereng kenapa ora Nabi Adam mboten? Dereng duwe mursyid. Dadi nalika disumpahi kalih setan nggih. Iblis wa qul samahuma inni lakum laminan nasihin. Dia kepincut tenan. Akhirnya kepeksa karena punya cita-cita lebih tinggi, ingin jadi malaikat dan minimal mempertahankan kenikmatan surga itu. Dan itulah pertimbangan yang logis toh ini. Orang ingin mempertahankan posisinya di surga dan ingin kalau bisa meningkat sampai jadi malaikat. Dan itulah peningkatan yang logis. Wong setiap wong pengen meningkat. Kiri-kiri bangsa dileboni rono tenan, ada satu hal yang dilupakan bahwa melangkahnya dia itu sudah melanggar tatanan dan ketentuan Allah. Nah, ternyata antarane cita-cita sing akan diraih karo pelanggaran sing wis ditandhani iku gak sumbut. Wong Jawa ngarani gudak uceng kelangan delek. Gudak uceng kelangan delek. Uceng niku napa? Uceng niku sumbu. Gudak rokok lintingan sing mek gedine sak uceng kelangan bako sak delek sing sak krempolone kok. Niku hati-hati. Jadi sapa ae mbuh sing makome asbab, mbuh sing makome tajrid, niku mesti digodha. Sing makome tajrid diiming-iming supaya asbab, sing makome asbab diiming-iming supaya tajrid. Mulane wonten ing Al-Qur'an wonten tuntunan donga mlebu ning siji makom napa metu keng siji makom. Niku ditukundawakan wakul Rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin wa ja'alli min ladunka sultanan nasira. Ya Allah Gusti kula panjenengan lebetaken tenggene nggon mlebu posisi sing bener nek panjenengan kudune mlebu. Dan nek panjenengan kedae wa akhrijni mukhraja sidqin panjenengan dalaken kula wonten panggonan medal sing bener. Nek panjang kedai medal yang jenengan dalaken, nek panjang kedai mlebet yang jenengan lebetaken. Sing penting panjenengan damel kula niki sampean damelaken wa ja'ali min ladunka sultanan nasira panjenengan paringi kegiatan sing saged nulungi kula saged ibadah dhateng panjenengan. Kula pinten tetap semanten mugi-mugi wonten manfaatipun. Engkau kita pungkasikan di dunia sesarangan Al-Fatihah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa sallimu radiyallahu tabaraka anglu sahabati rasulillahi ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi na'amahu wa yutafi mazidah. Ya Rabbana laka alhamduka mayambagi li jalali wajhika wa adhimu sultanik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma sabit imanana wa nawir kulubana wa sadimna fi dunia wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-khayra kullahu wa na'udhu bika min ash-sharri kullihi ya man biyadil khayru kulluh. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillah rabbil 'alamin. Al-Fatihah. Akhiru kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.